wa qala al-Imam Malik radhiyallahu anhu, Imam Malik bin Anas, salah satu dari mazhabul arba'ah dan termasuk gurunya Imam Syafi'i radhiyallahu anhu. Beliau dahulu man tasyarra'a, man utai satani wong tasyarra'a lamun kenceng syariati sapa man. Syariati tok sing penting, tapi walam yatahaqqaq lan ora ngamalno hakikat sapa man. Pakot tafasako maka teman-teman fasek sapa man. Tapi sebaliknya waman utawi sapane wong iku tahak boko lamun nyandang hakikat sapa man. Walam yang tasyarrah orang lakoni syariat sapa man. Fakot tazan jaro moko teman-teman dadi kabur sithik sapa man. Wamat utawi sapane wong iku jamaah lamun ngumpulaken sapa man. Baina hubungan dalam antarane hakikat lan syariat. Fakot tahak pokok moko teman-teman nyandang hakikat sapa man. Dibagi wong sing duweni akil, bagi wong sing makrifat yang sempurna niku kudu melaku ing atase dalan sing lurus. Dalan sing lurus niku dalan sing lahir syariat batin hakikat. La wong sing lahir syariat batin hakikat wa wa ala tariqin nabi alladzi amara Allah taala nabiyahu ayyasubihi wa yad'uan nas ilaihi. Jadi ku dalam sing Gusti Allah merintahkan datang nabi ini agar beliau menempuhnya, dan Allah memerintahkan nabi ini untuk ngajak-ngajak maring menungso melewati jalan itu. Sing sapane wong waman salaka ala ghairi hadza tariq dhalla wa waqa'a fil halak wa yakunu min ahli nar. Siapa saja yang menempuh jalan selain di atas gini lahir syariat batine hakikat selain itu, berarti dia akan kesasar dan jatuh di dalam kerusakan, berarti ahli nar. Monggo saka niku para arifin dawuhaken kullu syariatin bila hakikatin atilatun. Setiap syariat tanpa hakikat berarti kosong. Rono ana kulite tok, ana njabane tok, tapi ora enek isine. Wa kullu hakikatin bila syariatin batilatun. Sapane wong gurono isine tok tapi gak enek kulite, yo batil. Berarti kudu ngumpulaken antarane syariat lan hakikat. Iki sing bener. Mulane Imam Malik dawuhaken man tasyarra awalam yatahaqqaq faqad tafassaqa. Wong niku lek cecekelan syariat tok gak usah karo hakikat. Niki fasik. Kula contohaken mawon. Wong sing
nglamalno syariat tanpa hakikat niki biasae cok golek slameti saking jeratan hukum fikih ngoten tok walaupun asline batine enggak pas. Contohnya mawon nggih kaya SDSP. SDSP niku lek didelok cara syariat direko-reko. Jenenge SDSP niku sumbangan dana sosial berhadiah. Ya napa lek penjerat hukum. Tetep niku cara fikih ya saged-saged mawon. Lek direko-reko. Tapi kita tahu hakikat yang terjadi, esensi yang terjadi dia bukan nyumbang namun mengharapkan hadiah yang tidak jelas, yang gurur. Mengko lek dijak debatan karo wong alim fikih itu kalah. Kuwi kok roh atine wong kan ngoten to. Opo yo ngerti atine wong lek niku mengharapkan hadiah iki keras nyumbang. Ya teng mriki niku syariat tok tanpa hakikat. Nah niki nggih akhire malah dadi fasik. Karena barang haram bisa jadi halal, halal bisa jadi haram dengan direkayasa. Zakat itu loh, zakat itu supaya lepas sama kewajiban zakat, general zakat. Monggo semayanan. Zakat kita, aku zakat di kamu ya. Nah, ikut tapi untuk besoknya zakat kono. Nah di syarat kan nggak boleh, tapi lah semayanan kan nggak masalah. Dalam waktu nggak ada persyaratan apa-apa. Aku zakat begini. Nah, terus Pak Musin zakat nanti Pak Yasadili zakat nang kono, terus ini zakat nang aku. Beras balik nang nggon aku wis ora kewajiban zakat. Wis lunas kabeh. Lho niki fasik. Niki sering terjadi dilakoni kadang-kadang wong sing kebelet, wong sing karena punya kepentingan piye iso slamet sangka hukum. Lah niki lek disyarat kok enggak sah, jelas lek disyarat kok enggak sah, tapi ini enggak nyarat kok. Semayangan sak durunge tapi waktu zakat kan enggak ada syarat lho ngeten iki. Nah niki lek cara fikih nggih pangga makruh. Kullu ma darasarihu wa kuriha izma ruhu, setiap perkara yang umpama diketokno, diperjelas, dipertegas niku haram, ketika dirahasiakan, dibatin tok niku makruh. Nah iku lho, sapa batin aku gak ngarepno anu kok, gak ngarepno balik. Memang lek gak ngarepno balik gak masalah dalam hal ini. Gak masalah orang ngarepno balik kok. Nah cuman ketika dhek sing digak oleh niku ketika menginginkan pokok sing penting gugur secara syariat gak ngerti hakikate. Niki lho sing maraken fasik. Lah itu banyak sekali kadang-kadang zakat nangge kayak bangunan masjid. Kurang lah. Karena beberapa hal yang satu masjid itu tidak bisa dikatakan zakat itu tidak bisa diartikan sabilul khair. Alasannya diantaranya Kanjeng Nabi dawuh la yaqilu zakat di ghaniyin ila li khamsatin. Di antaranya al-ghazi. Berarti selain ghazi tidak bisa dimasukkan sabilillah. Tapi direko wis zakat nang jahit omahe. Jahit melarat. Tapi saya dikandani oleh wong ora zakat yo karena masjid yo oleh. Memang kalau zakat diberikan zakat terus zakat diberikan masjid no problem. Tapi permasalahan ini esensine umpama dipek zakat dhewe yo muring-muring wong-wong. Lho niki lho sing fasik iki mriki.
Mulane aja gur slamet saka hukum fikih. Iku kathah niku termasuk auto kajian. Yang dulu Golkois. Kalau sakit bangkrut ini auto kajian. Auto kajian itu kalau di dalam prakteknya ini nyumbang, sumbangan. Orang yang nyumbang terus menjadi anggota dan anggota ini nanti sumbangan ini akan diberikan salah satu anggota. Bocah yang niku mesti ana operatore, kan operatore mboten saged. Nanti nyumbang 1,5 juta niku oleh 150 juta. Itu kok endi duite. Nah, di dalam mengisinya itu sedekah. Isinya sedekah. Bila saudaranya diterima, saya katakan itu biar anak ikhlas, tidak ikhlas. Arti ikhlas itu hanya oke, tidak ikhlas itu tidak jadi. Walaupun toh pakai bahasa itu, dia tidak akan pernah mau menyumbang kecuali mancing mengharapkan oleh 150 juta. Jajal pemorane ade gak gelem. Kene ade ya saniki ya panjenengan tak jaluki sumbangan kanggo gawe bangunan apa ke pondok plek. Lah iki ora enek timbal bali kira-kira ketok apa ora ngono to. Ngenten kali 1.500 ya abot. Dan negeri gelem kabeh. Dan memang banyak terbukti oleh niku kiai ini. Niku kiai ini niku jelas langsung oleh orang yang terpandang itu oleh dhisik. Mergo untuk deret nang isar. Lho niki lagi dituntut temenan niku yo. Niki sedekah kok ikhlas saya tidak mengharapkan yo iso ae muni yo cangkem kok. Lho niki sing jenenge wong syariat tok tanpa hakikat. Nah hakikatnya jelas dia itu bukan untuk menyumbang. Jelas mengharapkan hadiah sih gak jelas niku wae niku judi. Gak diundi judi. Ya niki. Niki sing jenenge tasarru awalam yatahaqqaq. Terus balik waman tahaqqaqa walam yatasarru faqad tazandaqa. Lek ana wong pun hakikat tok. Ora tau salat. Ora tau puasa. Kenapa? Karena wong puasa salat itu ditakdirno karo pangeran. Langit hakikatnya ditakdirno pangeran. Kita bukan salat tapi tidak disalatno. Surga neraka niku terserah wis ditakdirno karo pangeran napa salat. Niki hakikat yo bener nih. Hakikat tapi gak enek syariate. Wong kaya ngenten iki wong kafir, zindik, ngetokno keislaman tapi asline laisa bi muslimin. Lek sakniki diarani zindik, lek biyen diarani munafik. Ini bisa kurang-kurang yang ngeten iki. Biasanya orang yang terjadi semacam niki, orang yang syariate ora kentel terus saras-sarasen lalu dhek ngaji tauhid, ngaji bab hakikat. Aku membahas masalah urusan hakikat, bukan ngaji hakikat, hakikat itu ora kena diiji. Bahas masalah tauhid, bahas masalah hakikat. Terus dhek rumangsa wis tekok kono padahal itu tahu sholat Jumatan itu udah dijam. Kenapa kok Jumatan? Jumatan kan sabun karo-karo gak disetel Jumatan ayo wis ngoten ya. Lan apa kowe ora salat bareng? Lah jet karo pengerem gak disetel salat, nek setel salat aku masih ora mus ora salat dhewe. Nggih durung disetel banget. Niki wong sintik. Mulane niku Kanjeng Nabi didhawuhi karo Gusti Allah dan surat Yasin. Ketika
ngomentari aku nyeritakno dawuhe wong kafir. Ketika wong kafir niku ditekok dikongkon ngekeki mangan nang wong miskin. Jawab piye? Qalu anud'imu man law yasha'allahu at'amah in antum illa fi dhalalin mubin. Ketika dikongkon ngekeki mangan nang wong fakir wong miskin jawabe qol anud'imu man law yasha'allahu at'amah. Apakah saya perlu memberi makan kepada orang yang andai kata Allah memberi makan bisa? Lah napa aku ngekeki mangan? Umpama karo Gusti Allah dikeki mangan iku iso. Anane dek didadekno mlarat iki. Pancen karo Gusti Allah gak dikeki mangan, lah pas saya nentang pada Allah. Niku kan nggih omongane bener to ya. Cara hakikat. Nah, tapi tidak apa dengan innal ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sunbulatin mi'atu habbah wallahu yudha'ifu liman yasha. Karo man dzalladzi yuqridullaha qardan hasanan fayudha'ifahu lahu adhafan katsira. Lho iki jenenge ngamalno hakikat tapi gak enak syariat. Cintik. Saniki nggih ngoten. Dalam masalah corona, wong pakai masker ya ora gelem, wong pakai apa ya ora gelem, karepe dhewe. Nah, lha wong mati urip sing gawe pengiran. Napa kita wedi? Luwih kene. Bisa jane lek pancen kowe ngono ya aja corona kok iso rasa mangan. Napa kowe mangan? Nek karo Gusti Allah dadekno wareg ya wareg ya. Kowe masih mangan sak pirang-pirang nek karo Gusti Allah gak dadekno wareg ya mosok wareg toh. Gak usah mangan ae. Tapi lek mangan gelem. Lho tengriki. Maka yang benar bagi kita adalah atau jalan yang benar adalah jalan yang lahirnya kita jangan sampai menyimpang syariat. Tapi ojo ke syariat, kekencengan syariat. Ngoten lho. Tapi batin sing cocok karo hakikat. Ini kencengan syariat itu biasanya muslah kan nyambut gawe ini mati kok mangan. Yo ngono tapi ojo ngono. Wong ini kira awak ora nyambut gawe. Wah iki lek sampe aku kelangan pengerjaan iki. Kalau apa-apa, akhirnya karena kekencengan ini akhirnya melakukan berbagai cara untuk mempertahankan. Nah, di PHK langsung bunuh diri. Lu kenapa? Wah, PHK ini mati loh daripada kemarin kisinan lagi mau akhirnya bunuh diri. Nah, tapi kalau kita tetap di PHK, yo balik nang hakikat. Balik nang hakikat sing gak imanan sing gawe rezeki Gusti Allah nang bersama bainahum ma'isyatahum fil hayatid dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din yadakhila ba'dum ba'dum sukhriya. Wis ora usah khawatir. Ora usah kamu gemeter walaupun di PHK. Karena Allah sudah membagi masalah urusan rezeki, anak sing didadekno melarat, anak sing didadekno sugih. Sebab di dunia itu tidak membedakan antara muslim dengan orang mukmin atau orang fasik. Tidak membedakan antara orang yang berpendidikan dengan orang yang bodoh di dalam urusan rezeki. Nah ini kam akilin ayat mazahibuhu wa jahilin talqahu marzuqo. Pirang-pirang wong sing akil sarjana ekonomi tapi pangupa jiwane seret.
Pinter ya, pinter ekonomi ana sing diatur. Wa jagilin talqawu marzuq. Banyak wong sing bodho ora tau sekolah tapi talqawu marzuq suke. Dan ini bagian sangka pangeran, tapi kita pasrah niku urusan bandala, urusan bandero. Bila dalam hal coba yo hari kiatek, wallahu yunzilu rizqa. Oba-obano tanganmu alias gerak-gerakmu alias usaha, terus Gusti Allah sing ngekek, sing ngekek. Karena apa? Karena kulun muyassarun lima khuliqalah. Yang niku biasai digampangno karo apa sing arep didadekno karo Gusti Allah. Karena itu kan jika Rasulullah masuk ada di kuburan Baqi menunggu datangnya mayit. Kanjeng Nabi sing niku nek takziah niku nggih ing kuburan. Saniki ora, pokoke teko nang omahe, nang kuburan ben wong-wong ae karo dosa. Simot dosa, sarasa-rasa kan iki pisan podoan mikul karo niku sarasa-rasa. Lajeng Kanjeng Nabi niku garis Sa'idun Syaqiyun. Kabeh wong niku wis ana garisi apa iku Sa'id apa itu Syaqiyun. Syaqiyun niku cilaka mejijil ana ing neraka. Sa'idun niku bejo. Nah, lalu sahabat matur, apala atakilu ala zalik ya Rasulullah. Kok kita ora pasrah mawon. Surga nggih pun ditakdirno, neraka iku takdir pasrah mawon. Ben. Kanjeng Nabi la kullun muyassarun lima khuliqalah yo aja. Malah justru di dalam Quran katakan walaupun itu hakikatnya kabeh saka Gusti Allah tapi didhawuhna fa in kana khairan fa min Allah fa in kana syarran fa min nafsik. Lek ya apik akokno nang pangeran karena orang tidak akan pernah bisa melakukan kebaikan tanpa mendapat taufik. Tapi lek elek aja kok akokno pangeran karena setiap perbuatan jelek alias maksiat mesti ana hawa nafsi, ana kepentingan. Wong niku gak mungkin akan maksiat lek ora ana kepentingan. Loh kamu jelas-jelas melakukan untuk kepentingan kok kamu nisbatkan nang Gusti Allah iki piye? Niki karo. Rono ora duwe tata krama, ora duwe tata krama. Jadi kita tetap merasa memiliki, akan tetapi walaupun kita merasa memiliki harus tahu bahwa pemilikan kita itu terbatas di dalam mentasarufkan. Iki motorku, iki barangku harus kita miliki, mamluk dalam syariat. Ojo iki miliki Gusti Allah, wah deh. Iki cek Gusti Allah akhirnya sak karepe dhewe ora iki ya tek Zaid iki tek Umar iki tek. Itu dalam syariat. Tapi di dalam tasarruf kan kita harus sadar bahwa semuanya ini titipane pangeran. Yang kita diperintahkan untuk mengatur dengan yang maslahah. Sing sesuai karo garis-garis pangeran. Lho ngeten iki angel. Niku kula nate. Wekdal nang pondok niku kula gadah kanca. Jenenge Amiluddin. Niku kontong rekaman. Beliau niku khodami Yai Thohir. Mantune Mbah Yasin Busuk. Thohir. Kalwari ini. Lah, terus kula niku diparingi tebu.
diparingi semangka. Pas panen semangka niku beto semangka teng kamar kula. Panen tebu nggawa tebu teng kamar kula. Kula seneni, mil tebune sapa kusune rene. Ora menawa duwe kok rene. Ku halal. Semangka Ibrahim gak sapa. Kadang iki kula masih sini. Wah kene. Tekmu sapa kapan golek duwe? Lho panjenengan ora percaya Gusto niku ngakoni. Wong sanget kula tebumu wis kok dangir. Lha beliau niku ngakoni iki tebumu wis kok dangir ngoten kok. Panjenengan gak percaya. Wis pengkabur kaya kondo oleh. Lho moh kok kadang niku kula ngono sok oleh. Wah. Lho tengri. Wah, aku kalah. Dia merasa memiliki bertanggung jawab tapi gak wani dodol. Lho tengri iki lho, kita lagi pangeran iki ngoten niku kan. Masyaallah. Wis. Waman jama'a bainau wa tahaqqaqa. Lek lahir kita bergerak, kita berusaha, kita sholat, tapi kita harus yakin bahwa sholat ini merupakan takdir pangeran, anugerah saka pangeran. Kalau kita tidak dikasih anugerah, tidak akan pernah bisa. Karena niku Gusti Allah dawuh kul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah. Muhammad katakan kepada orang-orang niki asale jawab pertanyaan Ka'ab bin Ashraf wong Yahudi yang mengatakan ana asyaddu mahabbatan ila Allah. Saya itu lebih cinta sama Gusti Allah daripada kamu. Terus kata Gusti Allah katakan kul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni. Lek kowe cinta nang Gusti Allah manut ingsun. Lek wis manut yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum. Gusti Allah akan mencintai. Kalau Allah mencintai kamu akan cinta. Berarti nek ana wong gak cinta karo Gusti Allah, niku krana gak dicintai karo Gusti Allah. Nek ana wong ora salat, mergo gak ditimbali karo Gusti Allah. Lane panjenengan ora iso tangi bengi, mergo ora ditimbali karo Gusti Allah. Nek ditimbali mesti teko. Karena apa radhiyallahu anhum wa radu anhu. Niki di dalam hakikat. Syariat lakonono tapi ini kuwi terasa oleh itu sapa ono ngoten. Wis, karena wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Sing ngumpulaken loro-lorone niki berarti orang-orang yang tahaqqaq sing nyata-nyata mendapatkan hakikat gitu mriku. Mulane wa man tafaqqa wa lam yatasawwaf wa tafassaqa wong sing ngalim fikih tapi ora ngaji tasawuf sehingga ora enek hakikat fasik. Wa man tasawwafa wa lam yatafaqqa wa qad tazandaqa lek tasawuf tok ora enek fikih berarti sindik. Wan sindik wa yaqi tapi batin wa taraka al-dhahir sing diarani sindik niku di dalam batin meningkatkan tapi lahir gak gelem dandang. Nah ini ku gak gelem sholat, aku ora di takdirno sholat ya sholat ya. Nah, lek mangan mesine ya ngono lho. Ora usah mangan kuwi. Ana ora takdirno mangan yo mangan ngono lho. Lek mangan pernah mangan. Wa yusawi al-muluk al-mamluka wa ghairahu. Dia menyamakan antara barang yang dimiliki dengan perkara yang tidak dimiliki, tidak membedakan antara halal dan haram, karena hanya mengatakan lillahi ma fis samawati wa ma fil ard, apa yang ada di langit bumi dake pangeran. Wong sing kaya ngene iki wa wa kufrun sharihun, kufur sing sharih.
Mulane barang siapa yang mengatakan dia sudah tidak wajib sholat, niku ditenokno sholat ora wajib. Nah, niku wong kafir sesuk aja disolati. Wong kafir niku haram di sholati. Sak kurang-kurang wong kula wis hakik wis ora kewajiban sholat. Wis ora kewajiban puasa. Niku wong kafir. Padahal di dalam tasawuf kan diajarkan semacam itu, betul. Tapi kue salah lek maknanya. Maksudnya jangan sampai engkau sholat karena kewajiban. Tapi sholatlah karena memang kebutuhan, kenikmatan, kelazatan, bukan karena kewajiban. Mergo wong sing nglakoni sholat karena kewajiban itu biasai hanya sekedar pokok sing penting pas karo syariat gak pati hadir. Jangan sampai sholat karena khawatir gak mlebu neraka utawa gak mlebu swarga. Berarti lek insyaallah gak ndadekno swarga gak ndadekno neraka kuwi ora sholat. Ojo sampai duwe ati sing kaya ngono. Tapi ya lakonon ora ojo nekot ojo sampai nekot gak wajib ya pokok. Jadi ojo sampai krana kewajiban sholat itu. Jadi wong para nabi, para aulia itu lakoni sholat kan bukan karena kewajiban. Tapi sapa sing gak nekot wajib kafir, ngoten lho. Saged paham. Lah wong lakoni sholat krana kewajiban. Itu berarti kepeksan. Bukan kebutuhan, betul. Mulane khubbiba ilayya salah satu, khubbiba ilayya minad dunya salah satu termasuk qurratu aini fi shalah. Wong salat anteng atine niku termasuk urusan dunya, tapi disenengi karo Kanjeng Nabi. Krana asline salat iku ya awake dilakoni ora krana seneng juga. Nah, niki lah. Famasalu syariati kasafinati, famasalu syariati mengkautawi contohnya itu perumpamaan syariat iku kasafinati lir kadio kapal. Jadi safinan niku perahu gede niku jenenge kapal. Wa annaha ing dalam setuhune safinah itu sababun dari sebab limusuli maring tumeka ilal maksidi maring tujuan manajati lan selamat minal halaki saking kerusakan. Di ibarat syariat niku kaya dene kapal yang bisa mendatangkan pada tujuan yang bisa mengakibatkan kita selamat. Nah, karena yang bisa mengakibatkan kita selamat sampai pada tujuan, maka di dalam syariat itu harus betul-betul mengetahui esensinya. Jangan sampai syariat secara formal pokok lafate ngono ya kudu ngono mboten. Sehingga apa yang telah dilakukan oleh Nabi Allah Khidir alaihi salatu wassalam dianggap melanggar syariat. Enggak. Balik Nabi Allah Khidir niku mateni bocah cilik niku gak melanggar syariat karena memang kafir harbi yang nanti akan membahayakan, harus dibunuh. Nabi Khidir merusak kapal ini krono najat, krono nyelamat. No, tujuannya syariat itu untuk selamat. Ini gak melanggar syariat, memang harus untuk menyelamatkan. Lah Nabi Musa cuma gak ngerti, akhirnya
menganggap bahwa itu perusakan. Dan ini gitu. Ini kadang nggak paham karena syariat itu ini kuat. Wusul ilal maksud wan najat minal halak. Sarana untuk selamat. Mulane kaya kita lalu jenengan dalam musim corona ya syariat ya lek kumpul karo wong akeh ya pohon wisu lan ketika duwe rasa napa ya ngendang berobat kayak ngoten. Niku syariat. Tapi hakikate kuwi berobat kuwi mati ya mati. Aja rumlah ya sakun saat wala ya sakimun ngoten. Niki. Apa yang telah dilakukan Nabi Khidir gak melanggar syariat. Untuk karo ngeten iki malih. Dan iki sing masalah syariat niku pancen fleksibel tapi krono delok syariat itu sababun lil wusul ilal maqsid wan najat minal halak. Iki sing penting. Najat ilal halak dan iso marakno wusul maring maqsid. Lah najat ilal halak selamat dari minal halak niki akan bisa berbeda pandangan antara satu orang dengan yang lain. Contoh saja sekarang terjadi ketika tahun baru, ketika hari Natal, hari kelahiran, hari Natal. Niki padha njaga gereja, ana banser rewangi polisi njaga gereja. Dan itu rombok haram, karena dicelakno. Apakah di situ karena najat minal halak? Apa malah justru akan terjadi halak karena tidak mencapai maksud seperti ridho bil kufur. Ridho dengan maksiat, membantu maksiat. Ini kuwi digawe dalil yang haram. Tapi yang satu ini, yang satu pandangan enggak, itu bukan untuk kita merestui kufur, enggak. Bukan berarti kalau kita ikrar, kita diam. Ini menunjukkan jawas, menunjukkan diperbolehkan, enggak. Karena itu perbuatan orang kafir. Tapi kita jaga ini agar supaya mengamankan negara. Krono biasa terjadi huru hara ketika hari-hari yang semacam itu banyak orang yang mengkacaukan Islam dengan ngebomi ngoten niku. Nah, kita nyelamatno Islam, menyelamatkan negara wajib. Nah, niki apakah melanggar syariat atau tidak, ini termasuk najat minal halak atau marakno halak. Jadi itu ada pandangan yang macam-macam. Ngoten lho. Saged paham. Nah niki ora iso didelok dhisik, delok dhisik. Semuanya harus dilihat, tidak bisa digebiah-uyah. Harus turun ke bawah. Istilahnya harus tahqiqul mana, menyatakan kelayakan hukum itu. Didelok tahqiqul mana dulu. Ada enggak luar? Adakah permasalahan? Ngoten. Nah, iki sing angel. Kita biasanya ngaji fikih niku namung eksplisit. Eksplisit itu menjelaskan yang keluar saja. Jadi syaratnya kudu ngene, rukune ngene. Tapi begitu implisit itu memasukkan hal yang tidak ada itu bisa masuk ke orang. Niku kasih bingung. Mungkin itu lagi. Ya syarat rukune sampai jelas. Tapi itu masuk enggak? Ini secara implisit itu sing angel. Saya paham, ini kusinan. Wa tariqatu tawi tariqa iku misul bahri.
Toriko niku koyo dene segara. Toriko niku ala khudubil ahwal. Syariat jangan melanggar fikih, tapi ojo syariat tok. Kamu harus mengambil yang ahwal. Sing hati-hati. Sing hati-hati. Kalau panjenengan nglakoni perkara sing mubah, niku cocok karo syariat, tapi gak cocok karo tarekat. Seorang tarekat dimaksudkan di sini tidak akan pernah melakukan perkara mubah hatta yasira manduban, kecuali saat mubah itu menjadi mandub. Bagaimana kok menjadi mandub? Karena untuk menjadi sarana ibadah, atau menjadi wajib karena darurat, kita kalau tidak melakukan akan bahaya, baru dilakoni. Kalau tidak karena dua itu, syariat mubah itu akan mendapatkan ukubah, mendapatkan tindakan, mendapatkan konsekuensi akibat, walaupun gak masuk neraka. Barang mubah niku bisa mendapatkan, bisa tidak ada dampak negatif sama sekali. Kalau memang satu dilakukan secukupnya, kedua ada alasan untuk sarana ibadah. Lek gak ngono ada konsekuensi. Panjenengan makan mubah melebihi kebutuhan, berarti tidak sekedar. Tidak mlebu neraka. Tapi ada konsekuensi, ada hal yang negatif, ini panjenengan dihisab. Loh, hisab itu sudah merupakan tindakan yang menyakitkan. Mungkin kalau pun neraka tapi dihisab, ditekoi, dimintai pertanggungjawaban. Lu dalam keadaan panas, matahari hanya 1 mil. Dia di padang maksa ditarap untuk dikulis, sudah cukup menjadi siksaan, walaupun gak neraka. Lu ngoten. Lah lek iso gak ono hisab gini karena darurat, berarti hanya secukupnya saja. Kedua, pancen sarana untuk ibadah. Ngoten niku kene hisabi. Lek gak ngono, walaupun toh sarana ibadah tapi berlebihan, itu dihisab. Lalu upah kan bukan dosa, ya gak dosa tapi dihisab itu cukup menjadi hal yang sangat susah. Nah saat ini wong jenengan dipinggir timbali nang polisi terus diinterogasi, walaupun nggak salah gak dilebokno penjara, tapi ya menyita waktu lah sana. Lha iki kene lho rapati wong ora mikir mlebu ayo ora apa-apa. Lah iki lek cara fikih gak apa-apa, gak oleh dosa. Tapi cara tasawuf niki dosa karena akan ditindak, akan ada konsekuensi. Opo? Ora mlebu neraka iki tapi dimintai pertanggungjawaban yo kasumkum bil bila dihisab niku gitu dikono kan antarane wong sugih karo wong melarat niku wae mlebu swarga dhisik wong melarat kacek 500 tahun Padahal fi yaumin kana miqdaru alfasanatin mimma ta'udun. Ana sing fi yaumin kana miqdaru khamsina sana. Sak taun iku sedina ae kaya dene 50 tahun, ana sing karane 1000 tahun. Wala ngoten dari. Lho iki nek tasawuf. Aku torekon itu cukup sing akhwat. Mulane kaya dene wudu cara Imam Syafi'i cukup dengan musab sebagian kepala. Imam Hanafi kudu seperempat. Imam Malik keseluruhan. Nah kita dalam tarekat juga keseluruhan. Penuranya lain kabeh. Ini jenenge tarekat. Di dalam jamaah Imam Syafi'i ini juga memperbolehkan jamaah selain di dalam haji. Walaupun cara Imam Syafi'i boleh jamaah karena pergi. Jadi sing nabi orang usah jamaah. Ini jenenge tarekat. Ngoten.
dan lain sebagainya pun pagi semalam yudhkar. Kaya panjenengan sholat melok syariat tok. Nutupi antara udel karo dengkul ngono tok. Ini ora sopan. Tapi torekon iku njaga kesopanan. Syariat iku gak melanggar. Ngoten lho. Jadi panjenengan sholat celonoan komprang nika kok sing penting dengkul karo udel sah. Tapi gak sopan. Ngoten. Nah, Mbak sopan gak sesuai dengan jalannya. Padha kali panjenengan mendayo urung dikongkon mangan terus mangan. Niku ya ora apa-apa, tapi gak sopan. Kesopanan inilah yang disebut dengan wa matariqatu fa'ah dun bil wara, dijupuk sing wara. Ngoten niku nek halale. Nek syariat niku sing terpenting jok sampai haram. Mulane kalau di dalam definisi halal cara syariat pokok yang penting nggak jelas haram itu halal. Supat halal, tapi di dalam tarekat sing nggak jelas halal haram kabeh. Kudu jelas halal. Niki carane model. Saged paham. Nah, lek ora iso syariat gak jelas gak iso nang tarekat. Lek gak nang tarekat jelas gak iso nang hakikah. Ngoten. Nah, mulane wong ora iso njaga halal haram kok kongkon warok, ya ora iso. Wong haram gak iso kok kon ngedohi subhat. Warok niku ninggalno subhat. Wong gak iso warok kok kon dikongkon zuhud, ya ora iso. Wong zuhud niku nyukup njugo sak cukupe hanya halal tok. Lha wong kon ninggalno subhat ya ora iso kok katene njugo sing halal tok. Sak cukupe. Lha iki wong sing ora zuhud ora iso njugo sing halal tok til sak cukupe kok kate tawakal ora iso. Wong tawakal sing ninggalno apa-apa wis ora usah iktimat wae. Wong kuwi kon ninggalno kon njugo sak cukupe tok ya ora gelem kok katene. Gak cukup blas. Nah, niki sing jenenge tarekoi teniku. Wis. Wa tariqatu masalikum masalul bahri padane laut ala zikang bikang tetep ing dalem alati aduru utawi inten. Wa ana ing dalem tariqah iku masalul maksud panggonane kang dimaksud yaiku masuk di dalam lautan yang di dalam lautannya itu ada dur itu hakikat. Wal hakikatu tai hakikat iku masalul lu'lu'i madani inten. Al azimi kang agung wala yajatu mapara den temu apa lulu ila fil bahri kedule lulu fatilah ora sen swara enek ngene. Hah? Lulu farihah ngene iki oke. Nah, tapi lek lulu inten sing enek di segara. Wala yusilu lan ora iso nepakaken ing abdun bidzalikal bahri maring mungkon-mungkon segara apa ila safinatu angin kapal. Ora iso teko nang segara lek ora nggawa kapal. Padahal syariat memang kapal. Yang cuman lek ora syariat nang hakikat yo ora iso. Pengedohi halal mawon ora iso, ngedohi haram ora iso kok katene ngedohi subhat. Dhisik ditingkat digawe dhisik ngedono halal, ngedono haram baru nanti kamu akan bisa ngedohi subhat. Ngoten. Utawa lek dicontohno wong enek kademangan jeniku kaya wong gawe minyak kelapa. Syariat iku ing minangka kulite bathoke kulit sampai bathok niku syariat. Tarekat niku rupa kamil.
Kandil apa kani? Lho. Santen sing kani, wis kani. Lah, hakikat minyak ini aslinya sing dibutuhkan itu gur minyak. Tapi kita untuk mendapatkan minyak niku ora iso lek orang ngilangi seperti orang ngilangi patoki terus marut. Lah, setelahnya kelolaan panjenengan wis marut niku ora iso leh tarekat, ora sampe kok tarekat nek durung kok kani. Lek wis kok kani, kok lek ora iso kok kani kuwi ora bakal bisa oleh minyak. Di dalam mendapatkan minyak niki urung mesti lek kanine niku akeh terus minyaknya akeh, urung mesti. Kadang kanine akeh minyaknya saiki mergo klompone durung tuwek. Tapi lek kanine sethithik ora mungkin minyaknya akeh. Teko ndi tambahane. Tapi lek kanine akeh gurung mesti minyake akeh. Hakikat ngoten niku. Toreko ya akeh gurung mesti hakikate akeh. Tapi lek toreko saiki wis mesti hakikate sethithik apa makna apa jarune umurane kulite kok. Kapan kelopone niku akeh, gurung mesti kanine iku wis akeh. Nek kelopor tok entom iku diarep kanine blas. Masa itu. Tapi lek kelopone sethithik wis mesti sethithik. Lha iki lho wong sing nglakoni syariat. Wake syariat urung mesti tarekate akeh. Wong syariat wake tarekate akeh belum tentu hakikate akeh ngoten lho. Padahal sing dimaksud kok sing penting adalah hakikat. Lha wis kok minyak kanine wis ora ganggu, bathoke ora ganggu, seperti ora ganggu. Wah itu minyak yang mahal sekali nih, minyak kelapa. Dah menawjil, ini pun jenengan itu masih napotik gelas cilik, ada mana kayak 200.000. Ini lah biasa jadi kok kademangan kalau Surabaya ini kasih gawe saya itu serapati enak nih. Wah itu udah kesehatan bagus sekali. Dia nanti populer di sini tapi terus cintai bro, karena mari akhirnya gak laku. Karena saingan bisnis, wes